Terus guys, disemprot nganggo iki jeroni. Bene apa? Bene ora seret, bene ora macet. Lek macet kuwi gak penak, guys. Nek lunyu kan penak. Mlebu metu kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya kita Kidal di Total Mental Mental. I love you pul. I love you pul. Aku dina iki arep dandan meja, guys. Mejane duglek-duglek. Kuncinya hilang guys, paling itu kudok kok. Untuk kok aku roh. Paling itu kok guys, malam. TKW ku ya kudoni sama kanggaran guys. Semua harus serba bisa. Guys, disemprot nganggo iki jeroni. Bene apa? Bene ora seret, bene ora macet. Lek macet kuwi gak penak, guys. Lek seret kan enek lunyu. Lek lunyu kan penak. Mlebu metu kan. Bisa duar ya, kudunya disemprot itu guys, bener lunyu guys.
aja diwangi aku. Aku kuwi jek rusak kan, guys. Rusak. Rong katu. Aku. Aku kok lucu kan? Apa nih? Aku kuku selain api, aku kuku yo nak dijak video-video ni senang, tapi lek aman ni anggo. Kita kitul, di kitul mandul, I love you pull.